Ustazah Masjid Agung Kauman Semarang ingkang kula hormati jajaran pengurus Takmir Masjid Agung Kauman Semarang, uga mboten kesupen para hadirin para hadirat uga santriwan santriwati ingkang kula hormati. Pertama-tama marilah kita panjatkan pujolan puji syukur ing dalem ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat sehat supados kita saged makembal ing acara ing sonten menika kanthi lulus raharja kalis ing rubeda nir ing sambi kala tanpa alangan setunggal menapa-menapa. Boten kesupen selawat salam mugi kunjuk dumateng ing junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tengguh syafaatipun binjang ing dinten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sawontenipun kula ten mriki kula dados perantau acara ing sonten menika. Sadèrèngé acara kula mulai, marilah kita bareng-bareng maos umul kitab supados diparingi kelancaran anggone acara ing sonten menika. Liridhailah wali syafaati Rasulillah al hadiniyah al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sadèrèngé acara kula mulai, kula mengeti malih maring hadirin hadirat supados matuhi protokol kesehatan, antara lain memakai masker lan lenggah ing panggenan ingkang sampun wonten tanda silang. Nek saged soft depan monggo diisi riyin supados mangke tiang-tiang sing dugi teng wingking saged komanan panggenan. Terus kalau mati malih dumateng para hadirin hadirat supados mangke sampah-sampah dibetok kiambek-kiambek supados mboten ngotori area masjid. Kula langsung kemawon acara ing sonten menika bilih tausiah ingkang ajeng disampaiake kalih rincang kula saking Pondok Pesantren Matlabu Mafasil Quran. Beliau atas nama Ahmad Taufikur Rahman saking Telatah Genuk. Waktu sepanggilan kula sumanggaken sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten dinten poso kaping 18 niki nggih. Kula tingali panjenengan sedanten alhamdulillah tasih semangat anggenipun melampahi poso. Alhamdulillah. Lan kula tingali niki semangatipun panjenengan sedanten ketingal luar biasa. Meskipun kula yakin niku rata-rata ingkang teng mriki wekdal dalu punika wekdal sahur. Sahuripun tasih piyambak-piyambak, tasih dhewekan ya Kang. Tasih dhewekan Mbak sahure Mbak. Nek tiang-tiang enom, tiang-tiang anak-anak muda itu ngarani niku lek jomblo. Wonten malih Jones. Napa niku Jones? Jones panjang sangking, jomblo ngenes. Ya Allah, ana wae. Menawi jomblonipun nek kula setuju mawon, tapi ngenese niku lho. Nganes saking pundine ngonten Kak. Nggih Mbak, nggih Kang. Nganes saking pundine.
wong jomblo niku lak boten perkawis, boten perkara ingkang mungkar, boten perkara ingkang dipun benci dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan kula yakin jomblo-jomblo tiang-tiang kauman Semarang, remaja-remaja kauman Semarang, santri-santri pondok pesantren kauman Semarang, jomblo fi sabilillah. Dalam artian apa? Jomblo yang terjaga iman dan takwanya dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih mugi-mugi ingkang dereng angsal jodoh, ingkang dereng ketemu jodohipun, ingkang tasih jomblo, nggih. Ingkang tasih belum jomblo niku mugi-mugi cepat atau lambat segera ditemukan jodohnya di waktu yang tepat. Nek sing lanang ya entuk sing solehah ngono Kang, sing soleh tur ayu. Napa malih? Pokoke plus-plus ngoten nggih. Nek sing wedok entuk sing soleh, ganteng, tampan, tur bagus kados kula. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Nggih mugi-mugi napa ingkang dipun suwun kula panjenengan sami dadosaken sekecanipun lahir batine, sekecanipun dunya akhirate makmur bejo mulya dunya lan akhirate. Mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah lan barokah. Amin boten Mbak, amin boten Kang. Ya Allah. Ya Allah, kon amin we kok ya. Mugi-mugi ingkang sampun berumah tangga, khususipun bapak-bapak lan ibu-ibu niki, mugi-mugi keluarganipun tambah ayem, tambah tentrem. Ingkang gadah utang, mugi-mugi saged nyaur utange lunas. Ingkang gadah masalah, ingkang gadah keruwetan, mugi-mugi diicali dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi dadosa keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah lan barokah. Sekecoh lahir batinnya, sekecoh dunia akhirate makmur bejo mulya dunya lan akhirate. Amin boten Pak, Bu? Ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعله وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبله. رواه الترمذي. أما بعد. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para habaib, para tokoh-tokoh masyarakat, para tokoh-tokoh agama, wabil khusus ingkang kinurmatan inggih punika Romo Kiai Haji Hanif Ismail LC selaku Ketua Takmir Masjid Agung Semarang dan para pengurus-pengurus takmir Masjid Agung Semarang dan staf karyawannya. Dan boten kesupen jamaah takjilul futur, bapak-bapak lan ibu-ibu, remaja-remaja, santriwan santriwati, mbak-mbak, kangkang,
kangkang ingkang kula banggaaken, mbak-mbak ingkang kula sayangi, ingkang kula tresnani, dan yang mencintai saya dalam diam. Ya Allah, pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita atas kehadirat Allah yang telah memberikan kita nikmat beribu-ribu nikmat. Saking katai nikmat boten sagedipun etang setunggal-setunggal. Ngantos sakniki kula panjenengan saged kempal anggene acara takjilul futur dalam keadaan sehat walafiat tanpa kekurangan suatu apapun. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat serta salam senantiasa kita curahkan, kita haturkan kepada beliau Nabi Agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umatnya dari zaman kegelapan gitu, zaman petang Bu Pak, ngantos zaman padang benderang, dari zaman kebodohan, dari zaman jahiliyah ngantos sakniki zaman ingkang penuh ilmu pengetahuan. Saking zamanipun Khalifah Abu Bakar As-Siddiq ngantos sakniki saged kepanggih kalih panjenengan bapak-bapak lan ibu-ibu, kangkang lan khususipun kagem mbak-mbak yang cantik-cantik jelita. Monggo sareng-sareng selawat tentriyen nggih kersane dipun bangga kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Ilahana salli ala nabina. Monggo Pak Bu. Ilahana sallim ala habibina wa alihi wa sahbihi wa akrimna bikaramatil Qur'anil Karim. Ilahana salli ala nabina. Ilahana sallim ala habibina wa alihi wa sahbihi wa akrimna bikaramatil Qur'anil Karim. Donga Bu. Ilahana waghfir lana dhunubana. Ilahana kaffir anna sayiatina. Ilahana warham wa walidina bikaramatil Qur'anil Karim. Ilahana salli ala nabina. Ilahana sallim ala habibina wa alihi wa sahbihi wa akrimna bikaramatil Qur'anil Karim. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan sami mangke di yaumil akhir angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin boten Pak Bu? Amin. Wonten kula teng mriki boten ajeng pamer. Pamer nopo? Pamer gantenge kula. Ya Allah. Sing gantenge kula ngalahi bapake kula.
Amargi napa? Bapak kula ingkang sampun sepah lan kula tasih enom. Nah, itu menunjukkan apa? Bahwasanya waktu terus berjalan. Dan di masa muda kita, Kang lan Mbak niki, di masa muda itu kita memiliki kemampuan, memiliki fasilitas yang tentu berbeda dengan orang-orang tua dan anak-anak balita. Insya Allah pada kesempatan kali ini, tema pada kali ini akan bertema pentingnya waktu di masa muda. Pak, Bu, oi, Mbak, Kang, oi. Jenengan nate mireng boten wonten ungkapan niku kados ngenten iki. Mumpung tasih enom, ya toh, mumpung masih muda, wis dinainak kisih rak wis. Diseneng-seneng kisih, mengko tobat nek wis tuwa. Ya nek durung tuwa sampun, nah niku sampun sedo. Karena yang tua pasti sudah merasakan muda, dan yang muda belum tentu merasakan tua. Wonten malih Mbak, wonten malih Kang. Kados ngenten iki. Kecil dimanja, muda foya-foya, tua kaya raya, mati masuk surga. Ya Allah, enak aja. Enak, tapi surgane sinten lak ngonten. Nek surganipun Gusti Allah niku lak boten ngonten. Napa wonten kepengin mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala niku boten nate ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, lak boten wonten. Wong awake dhewe niki dipun ciptake dening Allah teng donya niki nggih wonten tujuanipun, Pak, Bu. Wonten tujuanipun. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aku menciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Lah niku firmanipun Allah Subhanahu wa taala niku lak sampun jelas. Dadosipun kula panjenengan teng mriki tujuan hidupipun sebagian tujuan hidup niku lak beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pak, Bu. Oi. Nek dipun raos-raosaken niku waktu niku lak keraosipun cuwepete pol. Saka esuk ngerti-ngerti wis awan. Awan ngerti-ngerti wis sore. Sore ngerti-ngerti wis bengi. Bengi ngerti-ngerti wis esuk neh. Ya Allah. Pramila niku kathah tiyang-tiyang yang kemudian menua. Ngerti-ngerti wis tua lan akhirnya nyesel nopo kok biyen waktu enom-nome niku pada waktu masa muda tidak memanfaatkan masa mudanya dengan sebaik-baik mungkin. Nyesel. Tapi itulah manusia yang mudah terlena, yang mudah terbuai akan nikmatnya masa muda, akan nikmat-nikmat lainnya yang telah Allah berikan kepada manusia tersebut. Sehingga dia lalai, dia lupa. Padahal mangkeh niku nikmat-nikmat ingkang sampun dipun paringake saking Allah karena kanggo awake dhewe niku, mangke dipun tangkletanke ning akhirat, Pak, Bu. Dipun tangkletanke. Summa latusalunna yauma idzin 'anin na'im. Kemudian pada hari itu kamu akan ditanya tentang kenikmatan yang Allah berikan, kenikmatan yang bermegah-megahan di dunia itu. Pramila monggo sareng-sareng kula panjenengan sami menyadari bahwasanya niku hakikatipun tentang waktu. Kalau waktu yang sudah berlalu boten saged balik malih. Ngantos wonten pengendikaan niku waktu adalah nafas yang tidak akan pernah kembali. Napa mau? Waktu adalah nafas yang tidak akan pernah kembali. Alangkah baiknya hendaknya kita khususipun kagem remaja-remaja kauman Semarang, pemuda-pemudi, santriwan-santriwati, mbak-mbak lan kangkang, bahwasanya waktu
sangat berguna, sangat berharga bagi kita. Sangat sayang sekali apabila waktu terlewatkan begitu saja. Sangat sayang, Mbak, sangat sayang, Kang. Tanpa memanfaatkan waktu beribadah dalam ketaatan Allah Subhanahu wa taala. Di hari kiamat nanti Rasulullah SAW bersabda, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala. Tidak akan bergeser kedua kaki seorang hamba sebelum ditanya dan dimintai pertanggungjawaban. Yang pertama apa? An umurihi fima afnah. Tentang umurnya dihabiskan untuk apa? Wa an ilmihi fima fa'ala. Tentang ilmunya diamalkan untuk apa? Wa amalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Tentang hartanya, dari mana dia dapat dan kemana dia belanjakannya. Wa an jismihi fima ablahu. Dan serta tubuhnya digunakan untuk apa? Pak, Bu. An umurihi fima afnah. Boten sing ditangketke mangke niku boten umure pira. Berapa umur kamu? Tapi apa yang kamu habiskan? Apa yang kamu habiskan di umurmu itu? Apa yang kamu habiskan di usiamu itu? Isine ki apa? Kan ngonten. Ya Allah, saking pentingnya waktu niku ngantos wonten pengendikaan bahwa waktu laksana pedang. Kok saged waktu laksana pedang? Terus apa hubungane, Kang? Waktu karo pedang? Lak boten wonten to. Nah, niku wonten kitab, dalam kitab Jawabul Kafi saking karanganipun Ibnu Qayyim niku bahwasanya mengatakan Imam Syafi'i pernah mendapatkan pelajaran dari seorang sufi, dan seorang sufi itu menasihati Imam Syafi'i kados ngenten, ketahuilah waktu laksana pedang. Napa mau? Waktu laksana pedang. Apabila kamu tidak menggunakannya, maka pedang itu akan menebasmu. Dan jika dirimu tidak disibukkan dengan kesibukan yang baik, pasti akan disibukkan dengan hal-hal yang sia-sia. Dados wajar napa niku nek wonten anak-anak muda gitu, anak-anak muda ingkang melampaui maksiat, ingkang melampaui kemungkaran, ingkang melampaui hal-hal ingkang dipun benci dening Allah, amargi pemuda itu tidak melakukan hal-hal atau amal-amal yang soleh. Tapi niku mboten pemuda-pemuda mriki nggih Kang ya. Pemuda kono, mbok ana ning kene ya siji, tapi asline wong kono. Asline wong kono. Tapi kalau pemuda sudah disibukkan dengan amal baik, amal soleh, contohipun remaja-remaja masjid ini engkang aktif dalam organisasi, santriwan santriwati pondok pesantren Kerauman engkang sedang bertolabul ilmi, engkang nembe ngapalke Quran 30 juz, Masya Allah. Insya Allah niku boten wonten waktu engkang sia-sia. Nah, makanya nek wonten musuh Islam niku badhe ajeng ngajurke Islam, sing dicari niku yo boten sing tiang tua-tua, boten tiang sepuh-sepuh. Sing dipadosi tiang enom-enom niku. Soale napa? Wong enom-enom niku disibukkan dengan HP gitu. Sosial media, contohipun TikTokan. TikTok ya sak jenis-jenis niku gitu. Disibukkan dan menurut survei itu anak-anak Indonesia menghabiskan 10 sampai 8 jam bersama HP dan bersama sosial media. Bayangkan setiap hari Pak Bu Kang, setiap hari niku waktu ini pun terbuang sia-sia. Nah 10 jam
8 jam, 6 jam niku termasuk bagian dari umur kita. Termasuk bagian dari umur kita. Sebagaimana pengendikanipun Al-Imam Hasan Al-Basri, "Dhahaba yaumu, dhahaba ba'duk." Tak kala suatu hari hilang, maka akan hilang pula bagian dari dirimu. Jadi kalau misalkan satu hari itu kelewat, Pak Bu, satu hari kelewat ya, bagian hari itu, bagian umurmu juga akan berlalu. Misal, nek awake dhewe lara niku berusaha berobat, berdoa, ikhtiar, insya Allah saged mari. Tapi misalkan malih, nek misalkan sedang berbisnis niki, bangkrut, krut, tapi nek awake dhewe semangat meneh, awake dhewe berusaha meneh, terus berdagang lagi, berbisnis lagi, insya Allah semua akan kembali. Nah sebenarnya tuh banyak sekali ketika kita rugi. Kalau kita ikhtiar, kita berdoa, insya Allah semua akan kembali. Kecuali nopo Kang? Kecuali nopo Mbak? Kecuali waktu. Nek waktu sampun berlalu, mboten saged balik malih. Waktu adalah sebuah nafas yang tidak akan pernah kembali. Makanya Allah Subhanahu wa taala niku bersumpah di dalam Al-Qur'an. Dadi nek Allah niku bersumpah di dalam Al-Qur'an niku, nek Allah bersumpah, berarti Allah pengen nginget awake dhewe, ngilik awake dhewe. Wal asr, demi masa, demi waktu. Demi masa, demi waktu. Innal insana lafi khusr. Gara-gara waktu, gara-gara masa niki, menungso padha rugi. Lah sapa sing selamat? Sapa sing selamat? Mereka yang tahu kalau waktu itu berharga. Napa sing selamat mau? Kalau mereka yang tahu kalau waktu itu sangatlah berharga. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Dados waktu niku wonten dipun habiskan. Ada yang dihabiskan tanpa membedakan mana yang bermanfaat dan mana yang tidak bermanfaat. Tapi bagi seorang mukmin, Pak Bu, bagi seorang mukmin, setiap waktu yang sudah berlalu, setiap waktu yang akan datang, gitu. Setiap waktu yang akan datang pasti mendapatkan tambahan ilmu, tambahan beribadah, tambahan iman dan takwa. Jadi seorang mukmin insya Allah boten sia-sia waktunipun ngonten Pak. Karena seorang mukmin selalu mendapatkan tambahan iman dan takwa. Hari esok lebih baik daripada hari kemarin sampai akhir hayat. Dari Ibnu Anas radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW pernah bersabda, manfaatkan 5 perkara sebelum 5 perkara. Masa mudamu sebelum masa tuamu, masa sehatmu sebelum masa sakitmu, masa kayamu sebelum masa miskinmu, masa luangmu sebelum masa sibukmu, masa hidupmu sebelum masa matimu. Ono tebang aja Mbak ya? Ono tebang ya Kang? Nek bosan coba dinyanyikan aja kesane manjelep neng ati. Ingat 5 perkara sebelum 5 perkara, sehat sebelum sakit, muda sebelum tua, kaya sebelum miskin, lapang sebelum sempit, hidup sebelum mati. Wangsulin ya, monggo sarang-sarang. Ingat 5 perkara sebelum sehat sebelum
Terus muda sebelum kaya sebelum sempit, hidup sebelum mati, hidup sebelum mati. Sallu ala Nabi Muhammad. Berbicara soal pemuda, gitu. Terus pemuda-pemuda yang dicintai Allah Subhanahu wa taala, pemuda-pemuda yang dicintai yang dibanggakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kados pripun sih? Kados pripun? Dados niku mangke di hari yaumil akhir nangkeh wonten Kanjeng Nabi dawuh wonten 7 golongan ingkang angsal naunganipun Kanjeng Nabi naunganipun Allah Subhanahu wa taala teng padang mahsyar. Lah teng padang mahsyar niku boten wonten naungan kecuali naunganipun Allah Subhanahu wa taala. Lan padang mahsyar niku tempatnya luas Pak Bu. Boten wonten tumbuhan, boten wonten blenduk-blenduk. Napa niku blenduk-blenduk? Gunung-gunung. Pokoknya datar wonten. Sedangkan matahari dan manusia jaraknya mau sak menten, sak jengkal. Ya Allah. Sampai saged dibayangke nggih, jarak matahari kalau awake dhewe niku sak menten, sak jengkal. Panase kaya apa niku? Dados ngantos wonten tiyang tenggelam dalam keringatnya sendiri saking panase. Nah, mangkih niku awake dhewe niku melampah menuju ke yaumul hisab tanpa menggunakan sehelai benang apapun, tanpa menggunakan sandal, tanpa menggunakan alas kaki. Nek sing ning mriki senengane gosop, jadi ning mriko mboten saged gosop ya. Biasane mangkat go sandal elek, balik nggawa sandal apik. Parah meneh, mangkat ora nggo sandal tapi balik nggawa sandal. Ya Allah. Nah niku mangke di antara ketika matahari di atas kita, matahari di atas kita, niku mangke kita melampah, kita berjalan menuju ke yaumul hisab untuk dihisab, Pak Bu. Dan ada 7 golongan yang mendapatkan naunganipun Allah Subhanahu wa taala. Yang nomor 2 adalah syabun nasa bi ibadatillah, pemuda-pemuda yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dados itu siapa pemuda yang dicintai Allah Subhanahu wa taala, siapa pemuda yang dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala, inggih punika pemuda-pemuda yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ingkang saged kula sampaiaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten menawi bilih wonten tindak tandukipun kula tinuture kula ingkang boten kepenakipun hatine panjenengan, nyuwun samudra pangarsanipun. Bila pedang lukai tubuh masih ada harapan sembuh. Bila lidah lukai hati entah mana obat dicari. Di surga ada buah kuldi, di kauman ada buah leci. Saya pamit undur diri, siap-siap rindu menanti. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sareng-sareng kali donga nggih Mbak, nggih Kak, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah
أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. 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 اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Moga sareng-sareng donga nggih. Nawaitu saumal ghadin. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin.